baradus kak ya wis ucul, nggawa pitik neh. Yo no. Ya iya ya gelem memang mojak rene. Ya ya gitu. Koncoku. Ya rene iku kene. Ya Allah, lah ya ini rambutnya ya wis biar putih ta. Solusinya piye, Mbak? Solusi. Solusine piye ngene lek rambut biar putih ngono kuwi? Sampo ramah sana Pak tawai sampo. Sampo apa kuwi? Ya solusinya gilahnya. My Iwe. Solusi mengatasi rambut putih. Oh, rambut putih. Maka solusinya My Iwe. Nya. Yo yo tak kamese yo. Wis iku ndang oleh bojo tenan iki. Ini. Wis ya? Wis. Nah. Wes stokna 15 sampai 30 menit yi, entenono sik. Solusi mengatasi rambut putih utawa uwan ki nggawe My Iwe sampo. Kandungan esra kemiri iso mempercepat pertumbuhan rambut putih wili dadi ireng. Gawe sampo iki ora nempel neng patah, biasane lek semir nempel neng patah. Lah iki wis ora nempel neng patah. Dadi ya wis mek gurning rambut warnane malih berubah ireng. Cara gawe sampo My Iwe iki ya enak, ya padha kaya gawe sampo pada umumnya ngono kae. Nanging iki kudu didiamkan 15 sampai 30 menit terus mau bilas. Lek pengen awakmu kuwi hasilnya maksimal gawenen 3 dina pisan utawa seminggu peng pindho. Kilo wis ireng, ayo Pak dibilas Pak. Ambune ya wangi lho. Wangi ambune. Wis rasane salon iki. Iya ya. Ya, ganteng yai wisan. Delokane sireng iki lho. Sise. Wis sireng. Wis yai arek golek bojo iki, terus golek bojo, Pak. Wah iya.